Bendara Oka Pisin Soto Sakit Tambak Romo. Thank you.
Bisin setik saya kita tambah romo satemakin no ngimpi Thank you.
cakami aduh masam sepat matu lora sono tak gendeng katon bunga kenyokan pindah sari kuci seneng atiku ewadene Syadendang Widuri wis gelem teko ing papan kene sapetemon kelawan aku. Kakang, aku kok seneng yen tak iso sapetemon karo sampean sing koyo ngene kok kakang arep sapa. Mergo ngene yo, Di. Bakal ono perkara sing tak rembug kelawan Syadendang Widuri. Ora liyo mung gunku sambung sih katresnan kelawan kowe. Ah, ora sambungan katresnan aku lan sampean. Yen menawa sawetara dina iki aku mung tansah ngangsu kawruh ana ngersaning Paman Maeso Jenar. Paman Maeso Jenar mung tansah gembleng kelawan aku supaya gelis aku bisa buntas ing kamruh gunku nyecep ilmu ana ngersaning Paman Maeso Jenar sasat aku nglalekke kelawan si Adindang iki. Kakang, syukur sampeyan iki ngrasakke babagan kuwi, Kakang. Syukur mansaku sampeyan iki munengke nggone ngaso kawro ning ngersani Paman Maeso Jenar. Ewa semono sampeyan liwake karo aku lho, Kakang. Syukur mansaku yen to sampeyan terus lan duweni rasa seneng maneh marang aku. Ojo duweni pandak polo. Ora teges aku lali, ora teges aku ora tresno kelawan kowe. Ning sejatine ora ana bocah wadon
sing gak tresnani, sing bisa mapan ono telengati kecuk bulung siap hidang. Tepungani sampian ku ingawe marmi rasane ngati ku kekakan sujono sing tak rasa bareng aku kruun tepungi sampian sing kaya monorumok selang kakak siap hidang udri mung siji sing dadi penjalku ento pancen ku tresno tulus lairan batin kelawan aku tresnan waktu ora beda kaya sliramu lestani marang jiwa lan raga batin kang tresnani sampeyan kang ana ing sono milan langit kene ngisani aku tresnani karo sampeyan kakak senajan ing jagad iki ora bocah lanang bagus emosi seniki sing kabeh bisa gawe senenge atiku. Kula aku njaluk ayo padha dirungi katresnan iki supaya bisa ngrembaka nanti besok teng jagat kene. Bakal tak jaga sakwe katresnan kakang arep saloko koyo ben njogo cara dhewe kakang. Lali lali Mau siji
sing tak enteni, aku kepengin banget urip bebarengan lan Syadi ndang iki. Romo sampean dhewe sing duweni pengen kaya ngono kakak. Semono aku pengen gelis satu dino sanding karo sampean. Pandemi sampe karo sampean kakak. Maturi perso dan bunyi kemerdekaan Banyu Biru geger dan merdekaan Banyu Biru geger. Nggih. Malah wonten tiyang macak kedok badhe nyuwun bumi kemerdekaan Banyu Biru dan beneran? Yawuh. Mongko nalika semono sawutuwe bab katentreman bumi perdekaan Banyu Biru ndak pasrahke kelawan kuwi. Nanging dene apa? Yento pancen ono menungso sing macak sesingklon, menungso sing macak kedok gawe geger, kowe ra bisa ngampuni. Pangapun tenipun dan sami siswa bebau boten kuwawi ngadepi tiang-tiang ingkang macak kedok kala wau. Pramila kula ngertos sampeyan dan mriki. Ya ya ya. Aku ora bakal luput ketu lawan iki. Ning aku jaluk klumpuke kabeh para kanuman lan para bebau ana ing perdekan Banyu. Mengko aku dhewe sing bakal mandi gani ngadepi lawan pawongan sing barang amuk ana ing perdekan Banyu. Arep ditenten. Edang utuh. Ing bumi perdekaan Banyu Biru ana kejadian sing kaya ngene. Tan wurunga mengko bakal ana perang gedhe. Mergo kowe wong wadon. Aku njaluk kanthi banget kowe bali muleh. Aja melu karo aku. Ayo bareng-bareng dipapake mau ngasih macak sungkon ku mau gak? Dadi karepmu koyo ngono. Kowe kepengin ngerti sapa sejatine paungan ku mau? Bener, Kakak. Jebul iki pawongan. Ya. Ora tege ngaling-aling aku pancen. Sing gawe keker ing bumi merdikan Banyu Biru. Iki pawongan. Kepiye Aryo Saloko? Endak sawang gedhemu cilik. Dedegmu cendhek. Neng sugih kendel bondo wani kue sorong amuk oleh bumi perdekan Banyu. Ojo kok dalam deg-deg lan piyadeku neng kabeh mergosoko puaninku mulo lilake bumi merdikan Banyu Biru yang tokok lilake kepenak awakmu jujur balung. Ora mung kuwi Aryo Saloko. Tekaku ing bumi merdikan Banyu Biru. Aku menginake katresnanku Endang Widuri tak jaluk bali. Sopo? Katresnanmu Endang Widuri. Iya. Sana. Penak temen kon ngucap. Srawung wae ora kowe kandha ning dene sambungan katresnan antarané aku lan kowe. Iya. Temu pirang perkara. Endang Widuri. Mergo kowe lali karo aku mergo cedhak lawan bocah bagus. Nang ora ngerti sejatine biyen kowe katresnan kowe. Ora usah dadak ngawu gawar mung pengen misake marang aku lan Kakang Aryo Saloko. Iki pawongan. Nggih. Aku ngerti. Aku ngerti yen menawa kowe ngaku-ngaku Endang Widuri katresnanmu. Yeah. Mung cetane. Kowe mung kepengin misahke nggonku sambung tresno lawan Endang. Yo.
pancen kowe kepengin bumi perdekan banyu biru lan endang Widuri. Ono petukone? Petukone apa? Mangkai dhisik langkene karo saloko. Majuwa sakti yangkah tigan tangan. Menang mangan lan sikan rapat sikna. Ya, anak muda.
Thank you.
njaluk sing kuning. Aku njaluk sing ijo. Sing kuning cekel. Nggo bali. Ya, sing kuning wedi aku. Tangkep jojo gantaran bau ora bakal mundur siji angkat pati. Opo slot? Oh, aku atus sing kulit. Kula kengsel kowe sak jan. Anjur karep ngajak apa e Harya Saloka? Yen to pancen kuwi menungso kang sekti. Menungso kang pinunjul. Iya. Iki. Aji Sosro Brotadono. Oh. Coba. Watekono Aji Sosro Brotadono. Aku tak ngerasake kaya ngopo e. Sosro bro! Satrio, Harya Saloka. Kaya ngono ki mau rasane. Aji Sosro Brotadono. Mbok menawa kurang pratitis. Mbok mematek Aji Sosro Brotadono. Ing padunungan iki menawa baleni Wibno ngambali Harya Saloka. Ojo luput aku. Kalau mun sirahmu sigar merapat mergo kabeh kemaku nuruti apa sing dadi penjaluk. Bedah ana ragaku. Yeah!
Kuwi to. Sing kena diarani Aji Sasrabrawa. Iya. Sepuluh rasa piro. Miturut gandamu bisa bedake marang dadan liya. Ewon dene bareng kok watak. Bareng kok cekke. Ibarat kaya dening ketemplekan laler. Kencokan laler. Salah suwit jeneng titah ing binjul kuwi tataning jalmu nang ngene iki perkara bumi perdekan bae rasa nganggo nanging lelake bumi merdekan banyu biru yen toko isih kepengin dawa umurmu tenimbang bumi perdekan banyu biru ndak ulungke kelawan kuwi luwih becak aku temekane mati semuk nyawamu. Well, anyway, eh? Jenengan rawuh nyahak anggen kula badhe namane Aji Sasra Birawa kalian pawongan ingkang macak kedhok kala wau Pak. Dole Arya Salub. Pawongan sing nganggo krodhok kae mau senajan sedina kok tamani Sasra Birawa ambal kaping 7 ora bakal tumama nulih. Kenging menapa saged ngaten Pak? Iya. Sak jerone kowe ngencakke Aji Sasra Birawa. Pawongan sing nganggo krodhok kae mau lagi matek aji apa nggih. Menawi mboten lepat pawongan kala wau nembe mawon matek aji lebur sekedhi paman maiso. Aji lebur sekedhi. Leres sapa sing kacondhukan aji lebur sekedhi? Ing jagat pesilatan ingkang kecondhokan aji lebur sekedhi namung Daraing Sura. Daraing Sura sapa wae to ingkang sepisan Eyang Suradipayana angka kaping kalih paman Lembusura jangkep kaping 3 Rama Ageng Gajah Sura nggih bapak kula paman Maesojenengan apa kae mau eyangmu Suradipayana sanes menawi nitik dateng lagak lagianipun pawongan kala wau dede Eyang Suradipayana nek kae mau dudu eyangmu Suradipayana ketok kae mau pamanmu Ki Ageng Lembusura. Paman Ageng Lembusura ugi mboten jalaran kula wanuh kalian paman Lembusura menika gagah gedhe dhuwur mboten kados pawongan kula wau. Eyangmu Suradipayana ora pamanmu Ki Ageng Lembusura tu nek ngono cetha dhewe kae mau bapakmu Ki Ageng Gajah Sura Rama Ageng Gajah Sura. Oh iya malah saya mboten paman maiso jenar jalaran kula ngertos menawi Rama Ageng Gajah Sura kalenggan menika nembe kemawon nampi pidana saking ngersanipun Kanjeng Sultan malah dipun papanaken wonten sak lebeting pakunjaran ing Kasultanan Demak Bintoro. Yen ngono kowe ora percaya yen kae mau bapak coba kene pawongan sing nganggo krodho coba cedhak orene bukaan krodho aja bebidung nule Arya Salaka sapa tenane kowe sawangen kowe pawongan sing nganggo krodho iki sapa
waspada kesing tenan. Kok mejanani banget? Duh, wong mati gajah semua. Saking dateng penjenengan. Si kado luput ni siapa? Luput apa? Kowe ora luput. Kowe bener. Sing luput iki bapak. Buat. Ing lepat pulau jalanan pulau mantun kalian penjenengan rumah. Orang menggo perkorolan nile. Perkoro tanggung jawab kamu tuan yang bumi merdikan banyu biru. Sengoro lamun to kaujudanku kaya dene bapakmu kowe wani. Pancen kabeh mau aku jajan. Sepiro to gedene tanggung jawabmu? Ngenani bumi merdikan banyu biru sakuse tak tinggal ing pagunjaran Demak. Roma Agung Gajah Suro. Sampun dados antepeng sumpah kula. Sinten tiyang ingkang kepengin damel geger wonten bumi perdekan banyu biru. Badhe kula toto isak lembaring nyawa kula. Gus kacang ira ninggal anjaran padha karo bapak biyen. Wis kenapa? Paman Agung Gajah Suro. Kula kinyun pangapunten Ci Paman jenengan kula wau kula kuntu minta. Luput apa kowe? Ora ngajar kalau penjenengan kok Paman. Kok wani jangkar. Ci. Kowe ora kleru. Sing kleru iki calon mertua ya aku. Boten kok Paman. Mergo ngopo tenane aku jajal sepiro gedhe ning katresnanmu lawan anakku to ya iki karo. Ora luput kowe. Cincin Paman. Dole harus salah kok. Kanjirumu. Aku mbumun setahun jengleng serendeng. Wiwit cilik nganti gedhe kuwi dadi anakku. Saka rumangsaku aku ora tau mejang ilmu. Ora tau gegulang kowe aji Sasra Birawa. Lho kowe kok wis kedunungan aji Sasra Birawa. Luwe-luwe. Nggonmu ngecake ora gesek babar pisan. Kok upamane sapa pawongan iki mau ora bapak kataman aji Sasra Birawa. Mesti lebur tanpa dadi. Sapa sing bilang kowe? Roma Agung Gajah Suro ngantos punario saloko saged anggadaya Aji Sasra Birawa. Sedaya menika namung saking panggula wentahipun Paman Maeso Jenar. Sapa? Paman Maeso Jenar. Adi Maeso Jenar. Maeso Jenar. Kakang Gajah Suro. Pun kakang nelakke gung panuwun tanpa upama. Tole Haryo Salopa iki anakku dudu titisku. Ewon dene, nggonmu ngrempuh. Nggonmu ngakoni ora prabeda kaya dene anakku dhewe. Mongko Aji Sasra Birawa iki rasa dengah pawongan kang kagungan. Ewon dene bareng Adi Maeso Jenar kedunungan Aji Sasra Birawa lho kok diwenehke Tole Haryo Salopa. Sampun, sampun Kakang Adi Gajah Suro. Mboten sisa kesangeten anggenipun ngalem bono kaliyan Maeso Jenar. Oh, jeneng menungso. Menungso iki nek ngerti bubudene liyan iku jenenge wong-wong sing ngerti Duk Sina Purwadi. Matur nuwun menika. Nanging Kakang Adi Gajah Suro. Nggih. Sinareng panjenengan dumugi tapel wates banyu. Iya. Tuh tandha pitaken salebeting manah. Perkara apa? Saking petangan kula Kakang Ageng Gajah Suro menika dereng keluar saking pidananipun Kanjeng Sultan Trenggalek. Lho sak menika kok saged dumugi wonten tapel wates banyu.
menopo kakang ageng Gajah Sora mbobol tembok mlumpat pagring pagunjaran wonten ing kasultanan Demak. Wis. Nek ngomong iki dipikir. Kene dulur aku iki biyen nganti saiki tumon pora, ngerti pora. Aku sing ngrasa kok kewajiban. Nanging iki dereng titiwancinipun panjenengan luar saking bidon. Ngono ya? Ya, aku tak nyublek ke lakone pon kakang setitir apa-apa ya. Egri kalau pon kakang mapan ing pagunjaran, mergoti napa ngilangake pusaka ing bumi Demak, ya ingkang kawastanan Naga Sasra lan Sabu Inten. Mbok menawa saka pitunging Kanjeng Sultan iki wis jangkep utawa gumathok. Ilange pusaka ora dumati saka pun kakang. Bareng pun kakang katimbalan ngersa dalem Kanjeng Sultan Trenggono ing Kasultanan Demak. Nganti didekan lho iki. Saka rumangsaku nek aku ditambahi pidanaku. Nanging bareng aku ngadep ora. Malah pun kakang diluari saka pagunjaran. Dadi tenane luare pun kakang saka Demak saka pagunjaran iki ora karena mbobol tembok, mlumpat pager iki ora. Iki dawuh dalem Kanjeng Sultan Trenggono. Kakang Ageng Gajah Sora. Ya. Sinaosa panjenengan ndonga ngandhar-andhar angenipun. Menawi boten wonten tandha buktinipun layang sasuwek. Tapa asmanipun Kanjeng Sultan Trenggono kula boten badhe pitados. Oh ngono. Nggih. Diparingi aku. Pundi? Iki bukanan dhewe, wacanan dhewe. Mengko dinakoni aku mbateni. Wong, sih, sak menika kula percaya. Tenan apa gawean? Menika wonten stempele Kanjeng Sultan. Tapa asma. Sih, tapa asmane Kanjeng Sultan. Dados nyoto-nyoto menawi panjenengan sampun bebas saking percaya. Kula watir sampean iki melarikan diri. Upamane aku mlayu kuwatir nek adi meso dinar kembe. Nggih. Mergo wis dhuwurku. Yo ya koyo aku gawane projo kula isin. Sarene adi meso dinar wis percaya. Mandheka sawetara aku tak omong karo ponakanmu. Ari saloko iki dalu ngene. Merga Rama iki ning pagunjaran sawetara iki piye? Pangapunten ing kathah Kang Rama. Pangapunten piye? Jawab pas. Nggih. Menawi perkawis kawontenanipun Kanjeng Ibu ingkang putra mboten mangertos. Wis. Wong anak kok ora ngerti ibune iki piye? Heh. Amres cetolan gamblangipun monggo Kanjeng Rama kula atur nyuwun pirsa dhateng Paman Maesa Jenar Kumawon. Ki. Kowe ngerti Mbak Yumu? Mbak Yu Ageng Gajah Sora kula ungsekaken wonten ing dusun Sora Patan. Lho, kok nganti kok saiki iki perkarane apa? Tuh, geger wonten ing Banyu Biru kula ngertos. Menawi wonten senjata ing tanah Kalendra nyasar wonten anggane Mbak Yu Ageng Gajah Sora. Kersanipun selamat kula ungsekaken wonten ing Sora Patan. Ya ilaha illallah alhamdulillah. Di nganti tekan semono nggonmu mikir ya. Ya terus sumbule apa kang bakal ndak laske kelawan adi maiso tenan. Sampun. Pinten baken keluarga ing Banyu Biru saged selamat lan kempal. Oh ngono. Upamane dina iki tak jak bali ing bumi mendikan Banyu Biru. Langkung prayogi kados nate. Dole ali sono kok. Aja dikangenan ya, Jun ya. Teko ing Sora Padan. Ibumu bayangi matur palaka lamun Tara mau wis bali. Ngaten sendika nyuwun pamit Kang. Tak kancani ka
wong wadon kuwi. Adus ro padan ki adus lho, Di. Mula piatu tak kancani ki nang rasake. Halo, Po. Alane opo to? Upamane ki dilone karo katus nang. Pamit ci, Paman. Adi meso sinar. Suwe panggadang yang pon kakang kepengin minum dan lawan adi meso. Kepengin baleni kedadian ono ing alas Tambak Boyo upomo bien ora ono wong sing jeneng Maiso Jenar, aku wis kelakon mangan perawanmu Wilis. Kawerono Joko Soko, iya kasep yen kuwi kepengin baleni rikala ning alas Tambak Boyo. Wilis saiki karo bien dhewe. Kowe ini? Pilih saiki bakal gini bojo kakak Maiso Jenar. Kowe kui? Iya. Arep dadi bojone Maiso Jenar. Benar. Cetho menawa kowe kui bocah wadon sing bodho kowe Wilis. Bodhone manggon nang ndi? Yo kene ayu rupamu mung kowe trimo bakal dadi bojone Maiso Jenar. Sopo Maiso Jenar? Kae wong kleyang kabur kanginan. Ora dongko ora kayang tanpa papan gunung uripe turut-turut jalan. Kowe yen kelakon dadi bojone iso-iso kowe dadi kere, kowe dijak omah-omah ning ngisor kretek. Aku manggon ning ngisor kretek ning atiku wis kadung seneng. Wong seneng ki wuto. Ora mawas kakang Maiso Jenar wong sing orang duwe papan lan hutan ning atiku wis cocok sing bisa ngratoni atine Wilis. Kejaba kakang Maiso Jenar. Wilis. Ana apa Joko Soko? Beda yen kuwi dadi bojone kula laut Nusa Kambangan. Iki bujang sing sugih. Calon adipati ning Nusa Kambangan. Oke bondo donya. Upamane kowe kepengin apa wae, mesti bakal keturutan. Mugra-mugra pindho lelabur madu. Kuwi Wilis, mulo tak jaluk. Lalekno Maiso Jenar, wiwitana kowe tresnani karo kula laut Nusa Kambangan Joko Soko. Kowe apa ngono kenal ya karo Wilis? Wilis wis ngerti watak Joko-Joko. Sapa to Joko-Joko? Kula lantu Nusa Kambangan. Nah, senajan toki bagus. Sugi calon adipati ana ing Trambangan. Nanging kawrono. Ati kula seneng karo kedhewe aku. Paling kebagusan. Aja nganti Wilis dijamak pawongan sing kaya kuwi Joko-Joko. Kula wis apa meneh iki ana ing satengah alas sing ono aku lan kowe Wilis. Upamane aku arep tumindak apa wae sapa sing arep awet pitulungan karo kowe. Ning kene calon bojomu Maiso Jenar kawono. Kowe mung kae jenengan. Umpai Joko Soko na urung kelakon mangan perawanmu. Ora lega atiku tak uber teko ngendi ae. Aku ora bakal kepencet karo tembungmu. Senajan kakang Maiso Jenar
wong sing kabur kaminan, ati kuwi kadung cocok. Ayune tumpuk. Bagai nak urung esok tetap memok. Iki orang bagai-bagai yang memaksamu sego kepel mau punya bagai-bagai. Dasar ayu langkung langkung. Soko soko. Iye. Aja ngawur pe soko soko. Urutono. Sumikiro soko papan kene. Urutono. Ojo tansah gawe. Wes ana nak wes aku tak ndang lunga kene. Ya kuwi. Semingkira saka papan kene. Aku ra geton, aku ra gelok. Sepisan aku turu tono wile. Sepisan-sepisan rumangsamu apa? Sepisan tak gone tombo kecelik wile. Ya cekak. Ora waras, Mas. Waras te ora edian yo wes. Edian tenan. Ora peduli. Yang mengandung motor peteng wis ora entuk iki. Iki ora wajib wong seneng-seneng. Iki ning ala soko-soko. Yang ragal. Soko-soko. Dene sithik wae kowe ora mesakne karo aku. Lho nuruti sepisane kok emoh kowe. Aku ora bisa nuruti. Aku ora njaluk akeh-akeh kok, Lis, Wilis. Terus sepisan tok dul aku tak ndang lunga. Apa? Wis sepisan dul aku tak lunga. Ora dal dul. Ah. Aja kurang ajar. Kadung roh ora ora rasane. Pisan-pisan dul terus lunga. Ora suci. Kene cah ngeling ngene iki. Iku ora kanggo kowe. Pisan-pisan. Ora suci. Kuwi tonggo kecelik tok e kok. Ana kecelak-kecelik. Pisan, mo pisan. Mo. Ya wis separo ae, separo. Separo. Iki ora gedhang goreng diparo-paro. Rumangsamu bangsane gedhang goreng. Wangele cah. Pisan ora oleh. Separo ije ora oleh. Ya wis ngene, api-api anaten. Ben lega atiku budaya rupane tok jek. Jaba bayi. Aku mangkel. Wedan tenan. Kowe iki ora malah tenan. Soange ngene. Joko Soko. Iki ora barang tontonan. Mau mligi sing weruh calon bojoku. Kakang mesti tenan. Niku lanak bar ya ora kalong ora cuwe kok. Saya terunyak kowe. Ngene ku nak bar balik neh. Mangsa mbok anggap apa? Balik wedi nak cuwil mbok piye? Ngaliyo kowe ngaliyo. Bareng maune ya ora kulakane kok ora oleh. Rugi piro? Ora aku sing dadi wedok tak dum-dumno. Ora waras tenan kowe. Kaya. Coba-coba. Gelem ta ora? Ora suci. Gelem ta ora? Cah iki nantang perkara aku kok dikonokno. Ora urusan wong kaya wis. Ayo wis ah.
Kowe anggir gelem malah penak engko tak kira-kira. Nek ora gelem remuk ajur kowe musuh aku. Boko soko mbok padoni. Jaman soko? Apa? Aja diuculi. Lah nek tau culi nek ora gaweku dhewe, ade geger lah apa? Kowe wis gedhe ngono kok goblok. Iya nek aja diuculi coba. Lho. Ora diuculi piye? Isane kena tinggu iku nak diuculi dhisik goblok iki. Edan ora edan lho wis. Kadung ngene iki ora urusan. Nah ora saiki enteni kapan? Kudune kowe iki iso mikir. Tak ewangi norak-norok kaya becak kotong golek momotan. Asline ora karepku dhewe. Lho, karepe sapa? Lho ya ora ro. Karepe sapa? Lho aku ngene iki ora karepku dhewe, Wilis. Banjur karepe sapa coba-coba? Karepe bocah iki lho. Aku iki mung nuruti tok. Ngono kadung beko blai. Lho, wong ngene polahe. Lho. Tak jukono mantu tak gecek kok malah. Aja anggo iman lho. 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 Lho, Pak. Coba sembuh. Walah, kolae cabungae. Arep nduk botok ngene bungae. Sabar kelon-kelon. Sido di muni lho. Lho. Selamat. Alas, selamat apane? Aja kuatir, Min. Sido aja kuatir. Engko jarike tak suwek greh. Terus kathuke tak geret mengisor plot. Terus tak delok wih apike cah. Selamat. Wong edan iku wong. Ulo laut nusa kambangan seneng karo bocah wadon. Ora kelakon mangan perawane luwung entek donyaku. Ono ing nusa kambangan. Selamat terus. Iki wong edan iki. Edan lah selamat apa? Iki engko tak serang kong guri apa kok ngarep. Aku nak kong ngarep ora pati ngatasi. Tak serang kong guri nek wis lempok kali. Jenar iki. Kebeneran iki. Kowe lagi ngopo? Aku matur nuwun ya. Jebule pilihanmu kok ngene. Wah, kowe enake ora jatah, ora usah bayar. Aku lagi ngeloni perawan.
ngeloni berapa? Coro sego wis tak uluk, tak pangan, tak lek bolak-balik tunggak tanduk. Ngeloni perawan. Wis kok perawan? Wis pindane sego wis mbokku. Perawan kuwi mau dilemene arep dadi manten. Arep dadi manten. Sobek calonane calon bojone keterak Joko Soko. Neng malah penak, bojone bakal penak. Kok ngono? Iya karena nutukno kok ora usah babadan kok. Semen. Lho, Joko Soko. Piye? Tenane bocah wadon sing kok perkosa iki sapa? Calon bojone Maiso Jenar Roro Wilis. Roro Wilis. Iblis. Setan. Sapa? Negermu manungsa ora beda kaya kewan. Aku. Iya. Den. Pancen iki sing tak goleki. Angen-angenku wis keturutan menawa biyen kowe gawe gelaning atiku ana ing Tambak Boyo. Nalika Roro Wilis nambang meh wae kelakon tak pangan prawane kowe sing dadi kepala. Biyen aku kok gawe gelo. Dene saiki kowe tak gawe gelo. Kowe wis cok cara wong utang nyawur. Soko, apa? Biyen kae aku dadi pepalang mergo Wilis ora tresno karo. Ngerti? Perkara tresno lan ora kuwi dudu urusan. Nanging Joko Soko seneng karo bocah wadon ora iso mbathok prawane, dudu pendekar nusa kang. Nanging Soko Wilis biyen karo Wilis saiki wis pitu. Wilis kates nani Maiso Jenar. Wilis calon bojone Maiso Jenar. Nak calon bojomu tak perkosa kowe arep apa? Waduh. Tanggung jawabe wong lanang. Cilik dijamah anake, gedhe diperkosa bojone. Nyawa totohan. Nyawamu sing tak mati setan. Kowe mati Wilis tak go mulai. Hongko kowe. Iya, Oscar. Iya, cukup. Soko, Om Sekti gulungan ireng. Oke, sing mati sapa? Sosro Birawani Mesutna. Mbok menawa iki tekan giliranmu, pecah ndasmu mergo taman Sosro Birawani. Joko Soko kulino ngangklang jagat, nyemplung ana ing jagating pasilatan. Kowe aja pamer aji Sosro Birawa. Aja meneh Sosro Birawa, adik Sosro teh, adik Sosro apa? Ora kate wedi. Calanang kok wedeni Sosro Birawa. No, kowe ngene. Kena kowe nyenges karo Sosro Birawa. Ah, ning saiki balak botak. Aja kok endani. Tak kembari nganggo ajiku legane ati. Iya! Saiki wis tamat lakonmu ana jagating kepadan. Mergo wis sigar mrapat sirahmu ke taman Sosro Birawan. Nanging Wilis, Wilis kowe calon bojoku Wilis. Nang wis kelakon dijamah dening Joko Soko. Tatu ati. Ajur mumur kaya dijuwing-juwing. Kakak Maiso Jenar,
Ojo nyinggol aku. Luwih-luwih ngrangkul karo mesoja. Kowe wong wedok sing reget. Wong wedok lemen. Wong wedok saksen loro, siji saurupan loro sakdo. Wong wedok ora kena dipercaya. Kakang Maisu jeneng. Luput saka panyekel bawang kutan. Saka wasamu. Kowe kangen karo Tilis. Iyo kene bareng tak cedhaki. Tanganmu tak cekel. Kowe nyemplang saka tangan. Apa lupute Wilis, Kakang? Apa lupute Wilis? Apa luputmu? Kowe ora ngrasani luput. Luputmu kempit kok indet kok gendong kok pikul. Kowe ora ngrasani luput. Aku ora ngrasani luput kan yang mesti. Wilis. Kowe mentas diapake karo Joko Soko. Kowe diapake karo Joko Soko. Wilis ora dikapak-kapake karo Joko Soko. Piye? Ora diapak-apak. Ora dikapak-kapak. Loro. Ngapusi kowe karo Maiso jenar. Kowe iki pindane seko wis dipuluk, cetane prawan wis dilangi dir Joko Soko. Gagak Maiso jenar. Apa-apa Wilis seneng karo Joko Soko rasa. Rikala ing alas. Tambah boyo aku bakal ditresnani. Nek aku ora tresno. Wong siji wong lanang sing tak tresnani. Kejaba kakang Maiso jenar kakang. Katresnanmu mung siji Maiso jenar. Ora ana wong lanang sing kok tresnani kejaba Maiso jenar. Bener kakang. Loh. Kowe ngapusi. Kowe nek ning pangarep aku ngandhakake tresnanmu mung mligi kanggo aku. Tresnanmu mung kanggo Maiso jenar. Ning nyatane kowe sok seneng ngobral marang katresnanmu. Wilis. Kakang Maiso jenar. Nek pancen kowe ora tresno karo aku ki mbok kandha biyen-biyen. Kowe ora natoni karo atiku. Umpama tresnamu karo aku ki mung lapis, ki wis pas. Mergo sapa to Maiso jenar? Maiso jenar ngono wong lanang tempurat gendong jagat. Uripe mung klambrangan, uripe mung nunut-nunut karo wong. Dadi umpama kowe kraton dadi bojoku, uripmu bakal rekoso, uripmu bakal keserakan. Ning beda, nek kowe kraton dadi bojone Joko Soko. Sapa to Joko Soko kae? Calon bupati Nusa Kambangan. Dadi umpama kelakon kowe dadi bojone Joko Soko, uripmu bakal mubra-mubru pindho linabur madu mergo sinanding tumpane pun. Ya ngono. Wis ora edan donya kan. Wis ora edan pangkat. Wis ora iso urip tanpa kakang Maiso jenar. Ora ana wong lanang sing bisa ngratoni atiku mung kowe kakang. Wilis, ayu rumah, yang di condro kurang condro lebar. Dasarik mamu mak nembang bapu ireng mes rodoicu. Alesmu nanggal sepisan, netramu kocak pindo berlihatin jebul antimu. Atimu kepanjingan iblis, sok seneng gawe larane atine liyan. Mula Wilis, rungokke tembungku sing kuasa. Rungokke tembungku sing kuasa. Iwit dino iki tak anakke garis pemisah. Mula wit dino iki pisahke nggonmu tresno karo aku ra sudi. Waktu aku sok tangan, Wilis tegur
Tresnani lo lari batin khawatir ke Tresnani marani. Tresno kati pangor batin wong tuaku kata. Tinggi gini kwe betola di bagi tempuh kuro karo wimu. Kakak maksud sih. Ora usah Abdul melas, ora usah Abdul tangis, nangis omiluh getih, ora no pangapura kanggo. Sepet mripatku nyawang kowe, minggato kowe. Aku melu. Lungo sing ato. Aku ra sudi nyawang kowe. Aku melu. Minggato kowe. Minggato gini apa biar kater selalu pulus karo maestro cinta ning saiki dirusak dening Joko Suta gini apa aku nemoni lelakon sehingga yang ini apa aku kudu pisah karo kowe oh kakak adi maestro cinta ono apa nganti kowe kedarang-darang ana ing tengah alas wilijenan kok semune kanthi mulat kang peteng iki satenane ana apa kula ngetas padu kalih Wilis padu karo Wilis nggih anjur perkarane apa? Perkarane Wilis selingkuh kalih wong lanang. Selingkuh? Nggih. Karo bocah lanang sapa? Joko Soko Ulo Laut Nusa Kambangan. Anjur saiki Wilis, kula tundung. Kula pegak, kula mboten sudi kacuhan gambar. Wilis tok kongkon minggah? Nggih. Adi Mas Sinan. Kowe duweni pandhakwa yen to Wilis kuwi selingkuh lawan si Joko Soko. Kowe kuwi ngerti mripatmu dhewe apa mung saka pradulilian. Kakang Ageng Kaniku, sinaosa kula mboten nyawang kalih mripat kula dhewe nanging ingkang tumindak Joko Soko pradul kalih kula. Nek Wilis pun kelakon dijamah kawanitane, cetane pun kelakon diilangi prawane.